Niki napa niki? Oh, manut. Ini ada Mbak Sulis juga, Sulis. Iki lagi. Lah ya. Namanya siapa cantik? Sulis. Lis, aku kangen. Kangen karo seliramu. Tak elos-elos. Ngadek. Elos-elos ngadek setane. Setane Pak Ikit ngadek. Elos-elos ngadek. Lah dilos-elos. Dicelok kamu dilos-elos bojomu. Oh. Karepmu lah karepmu, di tetanganmu. Hal yang dhuwur barang lo. Lis, aku kangen. Kangen karo seliramu. Tak elos-elos. Jengat. Ngadek pon jengat. Sumpah tak ono Pak Ikit, Pak Ikit lho. Raroh aku. Jorok wis iki. Fotomu ning dompetku. Lis, aku kangen. Kangen karo seliramu. Tak temok-temok fotomu neng dompetku. Iki lho bos, wong lak nembang arep dek dicikok wong lanang akhire guyu utawa meringis, senyumnya itu lebar. Titenono soli wasalim ga iman alamata. Gak gemel. Loh ya ora beda Pak Det. Beda. Ngrayune iki beda. Ngrayune iki beda. Kowe iso ora to ngrayu cah wedok ngene iki iso apa ora? Nganggo tembang, nganggo tembang. Percil mau wis. Heeh, kowe nganggo tembang opo? Nganggo lagu Jombang Mediun iki mau Det wis kandu. Iki mau to. Rembang Bluro. Rembang Bluro. Terminal Rembang Bluro. Weting jane apal plesetne Pak Ikit. A minor. A minor, A minor. Nganti minor tenan. Hanya kamu suaranya sapa suka suaranya sapa rapo enak suaranya sapa sapa nyanyi suaranya gembereneng kaya wong gruguh ngono Mas aku iki romah ra romah ngono lho ya lho dirungokne lho awakmu lho Aminir Aminir merayu Sulis muni orang ngatasi tak rayune ampun ampun wis ngerti lis aku ndek ngene-ngene iki lho diukur lho la piye kowe iki kudune langsung tanggap cek dicekel cek standar ndek bojoku seneng karo aku lho iya kowe urung tak iya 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 coba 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 Aminor Aminor iya iya mengapa dalam dangdutnya pointer besar lagi bos tapi sayangi utangnya wakeh saya ingin alah alah utang utang BRI bintunya moro utang utang Mripate. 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 Nyapa? Pingin. Ah, mringe cenek jendelone. Mengapa? Mengapa dalam perjalanan cintaku selalu ada yang merintangi. Ada diri. Wih, wong gila goblok karo Mas. Wong iso merayu kok ora. Bes. Pak Iget lho merayu. Wah, rayone percil karo anu. Bareng gamelan. Lagu itu ketika merayu dengan cewek itu seorang cowok harus penuh janji-janji pada seorang cewek. Oh, makanya lagunya Janji. Oh iya. Judulnya Janji. Janji. Janji sabar lamun ra kesusu sawae jembe basa iki yar iki janji kok janji sabar kok rumah saku iki lho Sulis lho kok nyanyi malah apik sayang lagu kok kaya ngono mbok yo di jaman berjuang ngono lho iki aku agak kesini sayang iya adik Sulis iya mas tadi nyampe sini jam berapa jam 5 sama iya. Siapa sendiri ya iya sama gerombolan rombongan rombongan iki rampok iya rampok kita kok Sulis kesini sama siapa sayang gerombolan
Bosok sulit. Gerombolan. Habis makan soto ya? Kok tahu? Tahu. Nah, ini ada safarnya. Oh. Ah. Kalah lincah, percel kalah lincah karo kuntet. Batang iso. Adek. Iya. Tadi makan soto? Enggak. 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 Lah iya. Kena. Adek mau nyanyi apa sih kalau AA boleh tahu? Kalau AA diam aja ya. Alah, cret. Iya. Ini ada permintaan udang kuning, Bung. Udang kuning. Udang kuning, Bung. Au! Azik. Apa itu? Udang kuning. Itu loh, biarkan si kuning mengambang itu loh. Udang kuning ya, Dek. Siap, aku sing joget. Oh, udang kuning. Pamundutane anu. Oh, menika pamundutan saya. Kathah to? Mbak Dari. Mbak Dari kepala desa. Kepala desa. Mas Didi. Kepala desa. Mas Didi. Nggih, wis mampir rono menika. Nggih, ngoten. Kopi niku ne Mas Didi. Nggih, jenenge lagu Gudal Kuning. Kodang Kuning. Selindro Nyongo. Wah. Kok yo ngerti ya, awakmu ngerti. Karo kok yo pas awakmu. Lah nek tulisane ning WhatsApp-e Pak Iget. Ya apal aku. Ditayubne cara Tuban. Kene menya tayub Tuban. Terang tudung terang ngaten to, Mas? Aman tak tuntut. Delah. Delah. Iya. Podang Kuning karya Pak Darno Ngawi Jawa Timur. Jawa Timur. Pak Darno. Mbak Yu. Mau Dek, saiki Mbak Yu. Les Podang Kuning mrene Mbak Yu. Nadian wujud. Nggih no. Samnika. Sesuk. Ya saiki. Didrodhok kok, Pak. Oh, drodhok. Okay. Niki lho samantune bongkar tirop niku mboten menapa. Monggo. Ndate rong dina iki bos stres rodoan bos. Ndate rong dina iki rada stres. Ayo Lis. Nadian wujud temong peksi. Nadian wujudnya iki mung peksi, mung manuk, manuk per. Urung. Urung. Berantan. Upama isih padha legane, kuwi milih percil apa kuntet wis. Wong isih padha. Dek. Tak percil lah. Alah. Kalah. Masih yo irunge mekrok tapi ki kan lagi booming, lah, lagi trending. Pak Igit iki opo? Ora nyampur milih aku sing mancing-mancing. Lah kowe ndek. Lah wong padha. Lah wong ndek kan lah kowe iki dhuwur iki ndek. Anakmu junjing mlaku ning ngene, belum kowe. Aja. Aja. Ya mancing. Kok mancing. Aja aja gilani. Najis mukul ado. Kok kayak anjing. Iya. Monggo, Dek. Halus manis merah hati. Bos, pada takut njenengan. Takono sing angel sisan. Anu, Joyo kei kopi, kopi apa tuh bos? Apa nu kok nek aku kopi? Kopi. Blurone terkenal kopi napa? Kopi santen. Oh, kopi santen. Kopi santen. Ayo rong teko, Mbok. Saya ngapusi tok. Wis, wis wancang. Wis. Suwun-suwun Mas Joyo. Manon wis suwe nggon kungen tosi. Lho. Napa niki Mas? Mas Dodo, saking jenengan? Arek, matur nuwun saking Blurah. Wis sapa, Dok? Alhamdulillah. Wis sapa? Gus kabeh krungu. Go kabeh lho kabeh. Sewedhek dilasar. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun Mbak Dari. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Piro? Siji. Terus niki? Heeh. Transport. Oh iya. Kok kene rene iki bayar transport, Bos? Kira menehi Mas Rizky sing menehke iki mau. Oh, lali. Kuwi dulure Bu Lurah. Oh, ngono. Mantune Buhar, sing paling disayang. Pun mriki, Mas. Sing entuk
bantuan. Bon niki Mas, Mas di Astro. Loh, Di. Kowe ra mesake. Sinten? Sing nata wayang iki mau sing nyimping Danang. Oke, okay, oh, ngisil piano. Oh, iya Mas Danang. Heeh. Kancane dhewe. Kancane dhewe. Titikne Mas, niku Mas. Wis luar biasa. Loh, kuwi sing nata son. Kamu bisa tampil ketika enggak ada sound systemnya. Operator. Oh iya lah, aku ya ora kepikiran ta. Terima kasih ya. Wong apik an bose lho iso mikir sapa-sapa. Timbangan iki rezekine pangan dhewe, luwe barokah manfaat. Ya go sinden tekan kene iki ya numpak bis ana sing nyopir. Sopir. Oh iya, Cek, sopir sing. Oh iya, lha sopir tekan kene. Tekan kene lho, Cek. Bir, sing penumpange penak, supire. Nah, iku ra. Pemimpin irama itu kendang. Alah pengen kabeh kono lho rumah saku aneh wompen iku. Wong iki. Dan yo ora, kok kabeh ditotal. Tetep dipotong. Ade kuwi. Eh, Mbak Yu.